Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Sumari sakukuban nggih matur sembah nuwun rawuhipun nggih benjang tanggal 11 ampun kesupen dumateng para kadang-kadang tumaruna ugi dumateng sagunging sedulur mengki tanggal 11 malam 12 anjeng kuyung anggenipun gelar kekajetan wonten dalemipun Bapak Sumari nggih apa Mbak iki kalameton nggih beh marai sesepuhmu ki anu wong kota, lek wong Jawa kalau nonton ritak cek iso dianu, cek iso apa? Digoleki amrih apike piye ngono. Sampeyan iki yo ngono lho. Kalah weton. Yo gak iso anyar. Napa niku, Pak? Kok iso anyar ya? Iya. Ngopo? Mbak, suaramu nyapi nyapa ora gelem ngadeki. Biyen kepethuk. Yen akhire ngowel ati iki tremor lek bosone saiki tremor Mas lagune anu kalah nanging kabeh kuwi iki apa rata jaluk jare wong aku kelingan iki jamane Kediri kan wetone lekas jam 09 kenangan terindah rohani pokoke Pak iya kelingan Kediri saiki wis ra iso ilang ya panggungnya orkes gamelane loro lekasnya jam 09 bintang tamunya Brutin aduh jangan kalah menton ya Mbak ya oke sepiro nadane Mas ambil nada sih aku ben gak salah ah ya sepiro Mas hei ngopo awak dhewe sepeda lho manut Mbak Cica ya manut Mbak Cica ya ya sama dong ngopo awak dhewe ya ya oke langsung disrenger jadi nah tak no. Ya kesel San. Kok luwe. Bar niki wonten atensi Pak Wo. Mbah kami tuwa kersane munggah wong Pak Wo mengki munggah tanggungan nggih. Ha nggih Pak Wo. Pak kami tuwa mengki munggah panggonan bulan iki nggih. Ha jenengan kapurih nggih. Niki panyuwunane kanca-kanca. Ayo Mbak, ngadek ayo ngadek.
gunting nih. Lek udan ya angel digunting. Ya. Lek udan-udane angel digunting ulet rodoan. Gitu. Lah iya. Sama tuh Mbak Dwi. Sama jenis apa tuh Mbak? Sesuk aja lali mampir ya warungku. Promosi Oh, warungmu sini iki, ngendi? ngono. Wah, lah yo. Wah. badanmu kayak tahu. Oke, heeh. Walah bae iso Iya, nyanyi to. heeh. Bakat yang terpendam. Aku lali marai iki nih. Biasane orang gaya anu. Biasanya orang gak jiblab. Alek keterangane wisis. Oh, macak gambel yang penting ikine ya toh. Ah. Semoga warungnya terus laris manis Tanjung. Ojo ngalih sik wong loro kuwi linggo kono sik. Engko bar iki nyanyi neh. Sik tak ngedeni Pak Bos sik. Iya ora apa-apa to linggo sik. Tak penak linggo kene sik. Duit ante Wis linggo. golek maneh. Wis ta. Yo Mbak. Penak musuh aku. Dan sing sitok iki wajahe mlumpuk dadi siji. Wah iki nyapa Mbak iki? Alah mbuh mau curhat tok. Sampeyan kurang sajene apa piye to Mbak? Goro-goro kalah kuwi mah lho. Lah iya. Kalah GI apa kalah mbuh aku ora paham. Bahwa katuran Nggih, jegar semoga saking Sasana Bapak- Panenggantung Muslim Sasana Agung Pagelaran aja sak turuk. Iki iki. Sik. Dipun. Lurah Banyurip njaluk lagu Bojo Loro. Oke. Mbah Lurah Banyurip sing ndi wonge? Lah, kok sik Mbah Lurah ben panggah ning kono sik aja dikon ngalih sik ya to kan ngono. Pak Wadi sik bar iki Mbah Lurah ben kaure ya to. Yo, turuk. Ya Mas, tulung tok dak yo. Oh, monggo, bapak kami tuwa kok bar iki Mbah Lurah ing Banyurip nggih. Au wae ya au bahwa ngaturaken Sugeng Riyadi. Tok. Nggih, semoga Bapak. Mbak Siti Nur Azizah. Olah kok ya wis ganti-ganti jeneng. Tak tambahi ya. Natu yang sarbo iso. Nggih, Mas MC. Wih. Kowe nyanyi. Nggih. Pripun bahwa warungnya loro. nggih, warunge loro. Sitok Cemoro Kidul, Cemoro Kidul, sing setunggal JLS. JLS. Aku yo ora ngongak. Lho, piye to Mbak? Ya keadaan. Ya. Nggih nuwun sewu. Nggih, Bapak. Mugi-mugi asalipun mengugati. Nggih, Bapak nggih. kula Kak Pajan. Nggih. Ngunduh mantu nggih menika ingkang putri Mbak Lulu ugi Mas Yalah, Mufid. Mufid nggih. Nggih mugi-mugi tansah pikantuk karaharjan. Amin. Amin. Debeka beka kala. Amin. Sawangsulipun nyelakno Rahayu Wilujeng Amin. wiwit dinten iki ngantos Saklami-laminipun. saklami-laminipun. Amin. Aku lek Dados kelingan kemanten. Mbah Woy, kelingan bapake Papin lho. Pak Carik yo nge-MC. Oh, apik MC niku kaya Mbah Woy lek Mas ngomong. Papin, Nggih, niki adike Mas Prisma anu yogane Pak Carik. Papin Jaya. Endi to omahmu iki? Desane apa jenenge? Nggih, Oh, ya, ngapunten Sudowo. dalu Bapak Mantri. Nggih, Pak Mbah Mantri. Mul. Nggih. Niki nggih sesembahan kula. Mbah Lurah Dewan saking Banyurip. Lurah lek anake dadi dewan iki wis kondang. Nggih. Kayak kelasnya mek nang gunung tidolne janur. Weh, masalah. Ngotene iso Iya. nggih dolne janur iso Big ewo. Boss Manunggal Laras. Nggih, matur sembah nuwun manunggal. Manajere Bapak Benik, Ibu Yayu. Jan nggih. Pokoknya Mbak Nyurip tetep ngrembaka. Nggih. Ngapunten Ibu Lurah, Bu Put. Nggih. Mas Bapak- Tekno Mebel. Nggih. Mas Freddy, pedagang ikan. Mas Tris. Jan, luwes-luwes kabeh. Bawa mantri kula niki nggih termasuk salah satu Ayah anggotane Raka. Bapak. Bapak Sameni. Sing duwe pura jambul. Nggih. Wah, Lin Jan. Mas kula. Lin Mas. Pak Pohwit. Pak Pohwit. Nggih. Nggih, matur sembah Mas nuwun. RT Kentaki. Mas RT Kentaki. Jan. Om Tolang. Para Sinoman. Wonge jan miyayeni kabeh. Mbah Lan tasih Manunggal Raos. Nggih. Iki kadange tok karen. Kula niki wau saking Panggung Kalak. Nggih. Dadi niki wau barengane kuwatah. Alhamdulillah. Alhamdulillah tasih teng mriki jane rewang. Jane malah rewang ning jenengan selani becek endi-endi ngoten. Nggih, lah wau tasih wonten tamu. Wah, nggih.
Nggih ngaturaken minal aidin wal faidin. Tasih nuansa Ramadan nggih. Ramadan nggih. Lek Pak Wong mboten saged dolan wonten dalem panjenengan setunggal bloko setunggal ngaturaken pinten-pinten sedaya kalepatan. Nggih, sami-sami. Muga kalebur ing dinten. Enggak Mas, suratan ya Mas. Suratan. Suratan versi rebab Mas bukane. Nggo bar Pak Wo gek iki. Iki nduk anggun sinden produk Kalibatur lho Sah. Nanti susah. Nduk anggun dibina produknya Kalibatur daerahnya Manunggal Laras. Aku cuma titip sinden ngene. Nggih. Ya wi, duet wi. Wah, lho suratan lagune. Suratan. Bersama Rizkwana Lekting Kalibatur Pak Rokim, Pak Irul Manunggal Laras. Kujuk dumateng bawa demang saking Banyurit, bawa Sugiarno Janur Mas, oke Pak Mantri. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, request saking Mbah Mantri Mulyani Purnama Jaya Audio. hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mudah jabur berteriak yo, bulu gede. Mengapa aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Takkan ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari, semua itu suratan darinya. Sung dalu Bapak Yai Gosilan, saya ingin salah Big Bosku. Manunggal Laras lagi mu kasih tiada guna ku sesali, Ping tiada guna ku tangisi. Sia Cenur Asisia, Suratan dari suratan. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Dan derita, takkan ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari,
martabat dan hajimu yang kagem Kang Mas Kuat selamat. Mas Freddy pantai sini sing duwe sini lagi. Hari-hari berlalu bagai kalai seakan ku berjalan di balik awan kelabu yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Rizwan Alenteng Kalibatur, mengapa aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari, semua itu suratan darinya. Dui, saya dia bareng yo. Mengapa aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari, semua itu suratan darinya. Matur thank you, Manunggalara. Sesarangan Rizwan Alenteng Kalibatur darinya. Bawa matur sembah nuwun. Nggih, dimawa sami-sami kripik gedang kembang rasa. Nggih. Mungkin para sinoman sing badhe nyekar monggo. Nyekar iki Aku ora. Aku ya ora penak karo cacah. Tas toko kok nyanyi, iya ta? Lah tapi niku salah sijine adat Widiwidana. Nggih to, Bawa? Nggih. Yen to perangkat desa niku ora nyontoni sing apik, ora mungkin kawula muda niki iso ngrembakake sembarangan. Insyaallah. Nggih. Nggih. Oke, sing nyanyi iki kok iki lho, sing nyanyi bojo loro iki. Lah iya tak siapne penyanyine. Kakung Lurah kok lagune. Nah. Mbak diganti ta kongkong. Nggih. Oh lagune kok bojo loro ta ya? Jan. Mbak Lurah nembang ki ambak lho apa badene Aja. Lah kok iso? Aja. Iso Pak Sutek. Mboten Nggih. Mas Sutek. Nggih Mas Nggih. Sutek. Matur Niki sembah mangke nuwun. selajengipun Mas Sutek. Nggih. Mbok bilih badhe nyekar. Wong nggih. Para sinoman mbok bilih badhe nyekar monggo. Nggih Wes, Mas. Sino. Oh iya. Tak berdaya. Engko sing nuruti anggun tak berdaya. Ber, lagune piye ber sing kuwi ber? Ber, ayo ber. Engko gek Pak Tek. Anu, Ber. Pak sinten nih wong sing ngajenge minggah wonten panggono Pak sinten? Pak Tek, Oh, Pak Tek. mebel. Nah. Bojo loro. Bojo loro. Oh iya, oke. Bar Mas, iki iki bojo Mas loro. Beri apa tak berdaya ber? Sik bene penyanyiku ben kono panggane, sik kok sik aja. Bare Pak Tek ya ber ya. Tak berdaya piye telekasane ber? Nggih ngapunten. Nggih. Mas nun sewu niki mangke selajengipun para sinoman Nggih. bar Pak Tek bojo loro. Matur nuwun Mas. Nggih, nggih. siap, matur nuwun, Bapak. Pak Tek, aku kuangen. Minal aidin wal faidin. Nggih. Pak Tek badhe nembangkin lagune napa? Anu mawon. Napa? Niki bojo lorone diganti Lintang Asmara lagune penganten wau. Wes, sampean milih. Kula milih Mbak Nur Azizah. Oh iya. Nggih. Lah ndak gelem yo Nur. Aku pilih Nur. Anggun kenomen lah karo aku. Lek gandeng anggunnya aku kenomen ndak kuat. Alah, alasan Ora alasan, nyatu iki yo lagu wajib kok. nggak wajib. Nggih.
lagu wajib yo ana sing minta kan ngono. Masa ngantuk itu mas, sama nyawang aku kepiye kok. Lah yo nyawang aku ben orang ngantuk. Iki yo lagu Orang tadi wajib. langsung. Lagu wajib yo ana sing njaluk. Minangka wakil. Lah kae wilayah papar yo sing lumpuh kabeh. Kita sama juga. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyatu Laksmi. Aku kok gak percaya. Ayo Mbak Dwi, Mbak Dwi. Wong ayu tresna Beh, Virga sing tenan Virga. naryo tombo susatro nimbatinku. Wong bagus santep
Matur suwun. Pak Tik sampean tampil delon to malih. Lah ya kuwi lho. Ngono lah aku munggah mang bodho plerak-plero. Bodho plerak-plero. Ternyata yo menguntungkan penyanyi dan musisi. Sawerane luar biasa. Oh iya. Lah nggih. Sampeyan urung nyawer lho iki engko lali. Aku yo ora nyawerno. Masa to, Ben? Aku mewakili enek sing ngongkon aku merai. Lah ngono ya. Iki si Jingkas ben sing joget ben luar biasa maneh. Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Alah gampang. Nggih. Monggo marut. Taman Juruk. Taman Nggih. Juruk. Mbak Nur Aziza, sakderenge ngapunten nggih Bapak. Oh nggih. Eneke wiwitan niku mesti ana pungkasan. Kan ngono to ya Mbak Nur ya. Niki kantun 3 lagu. Nggih. Jenengan Monggo. pun apa? Taman Juruk. Layani Mas niki Taman Juruk. Nggih. Taman Juruk terus Bojo Loro terakhir Gerajakan Banyuwangi ala artis nggih. Kanca-kanca sakderenge karena wektu kabeh ngedum eneke wiwitan mesti ana pungkasan nggih Mas nggih. Sedaya ngaturaken gunging kalpatan ingkang tanpa pepindhan nggih. Iki Taman Juruk riyen. Ah nggih. Nggih, wis sembarang. Bojo Loro. Ah, Bojo Loro Taman Juruk Gerajakan Banyuwangi. Ah, iki wis 3 lagu dipleneng. Ah, iki lho ora percaya. Laden sing njaluk Gerajakan Banyuwangi iki ora dituruti sidamu no, diwalik piringe. Lah, kuwi lho. Nggih, kuwi. Oh nggih. Nika sinomane nyuwun Bojo Loro riyen. Piye, Mas? Kene. Nggih. Apa iki? Iki dadine ngene aku kepothokan. Apa iki Taman Juruk? Bojo Loro. Oh ya Bojo Loro. Ayo Mbak Dwi, Mbak Dwi. Mbak nyanyi. Anggun. Abang biru lampu disco. Sini sayang, sini. Goyang. Ayo yo. Laras Manunggal iki. Purnama Jaya Audio, terima kasih. Yo.
monggo Mas MC. Monggo Mas Denny. Nggih, monggo Mas niki. Nggih, matur sembah nuwun. Siap, Taman Juruk Slengeren, heeh. Heeh, Hani ngadeg Hani sini, heeh. Karo Dias, karo Diah dengok Dias. Aku ngapalan kok Dias ya teman-teman. Nggih. Bih, mau rari kuwes. Beh, ngono kuwi lho mesti lho gumbun aku. Ya engko pokoke sik anu panggah dipinangkani, tenang, heeh. Pokoke tenang. Iya, tenangno pikirmu, antengo ning kono ya ta, panggah engko dituruti, heeh. Yo, apa ki mau nyone? Anu apa kuwi jenenge? Oplosan ku nggih terakhiran ae. Ya ngono lho, ngono lho. Si apa mau Taman Juruk? Taman Juruk baru Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi mau wis disawer aku gak pengen ya toh. Heeh, engko bare terus cah nom-noman turutono oplosan nggih terakhir. Ya ora? Ya fik ya iki ya. Ah ngono lho, pokoke dikondisekne kanca-kancane panggah tetep aman, kondisi terkendali ya toh. Eman-eman mesane Pak Paijan niku. Ya toh. Yuk langsung sangkiran Mas. Taman Juruk sesarengan Laras Manunggal. Purnama Jaya. Laras Manunggal.
nggon anekane ngilangake susah ngati lungguh ning pasir pasiran sembur semburan ambi tangan sekelonjolan karena waton gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayanan make janji urip piara sira-sira nembe gandengan gandeng asli bianyu gerajakan banyu wengi raino bengi sing tau sepi halanang wadon hangi bengi nirangake susah ngati longgor pasiran ursamburan raredowan ambi mangan selonjoran lanang wadon piara-piaran gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir keran lima bisik-bisik semayanan matri janji urip piara sir-siran ambi gandengan gandeng asli banyu wangian sir-siran ambi gandengan gandeng asli wangian. Purwo Madyawasana anggen kawula langsung pasukatan dumateng panjenengan sami kanca-kanca pasukan joget oplosan kanggo sampean sedaya. Yuk cok al artisnya Laras Manunggal sesarengan Purwama Jaya Audio Professional Sound System. Terakhir kanggo al artisnya Laras Manunggal ana oplosan kanggone para kanca-kanca sing ning ngarep. Oke? Lanjut pasukan jogetnya jalani lho ya.
Yo.